العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. حضرة المكرمون، para alim, para ulama, para bapak ibu jamaah rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita hadiraken dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberi kenikmatan iman dan takwa, kesehatan, taufik, hidayah, kekuatan untuk belajar. Semoga saja membawa sabab yang kita barokah hidupnya, barokah rezekinya, barokah keluarganya, selamat di dunia wal akhirat. Salawatullah wa salamuhu semoga selalu tercurahkan ke junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita semua lewat ajaran agama Islam. Mudah-mudahan kita diakui sebagai umatnya, mendapatkan syafaat di hari kiamat nanti, selamat di dunia wal akhirat. Amin. Jamaah rahimakumullah, babul imani utawi iki iku bab nerangake iman. Iman sesuai dengan di dalam ajaran agama Islam. Qala, dawuh sapa Allah Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nasu, he eling-eling menungso. Kabeh menungso. Jadi asline, yang aslinya yang disuruh iman itu semua manusia, tapi ternyata tidak semuanya iman. U'budu, padha nyembah sapa sira kabeh. Ay wahidu, tegese nyuwejekno sapa sira kabeh, maha esakan, Rabbakum ing pangeran sira kabeh, alladzina, rupane zat Gusti Allah niku, khalaqakum, kang dadekake sapa alladzi ing sira kabeh, yang menjadikan kamu ini dan orang-orang sebelumnya. Walladzina, lan dadekake wong akeh, min qablikum, saking sadurung sira kabeh. Di zat yang menciptakan semuanya manusia mulai dari Nabi Adam sampai akhir zaman, langit bumi seisinya, bahkan berbagai macam makhluk, semuanya adalah Allah Subhanahu wa taala. La'allakum tattaqun, la'allakum supaya sapa sira kabeh iku tattaquna padha takwa. Takwa niku artine wedi. Takwa niku artine wedi. Wedi iqabahu ing siksane Allah. Alladzina, rupane zat Gusti Allah, ja'ala, kang dadekake sapa alladzi, eh khalaqa, tegese dadekake sapa alladzi, lakum, manfaat maring sira kabeh, dadekake al ardo ing bumi. Di bumi ini dijadikan manfaat untuk manusia, sedaya untuk manusia. Manfaat lakum maring sira kabeh al ardo ing bumi, firosan, ing dadi lemek. Ai basaton, tegese dadi lemek, yaftarisu, kang lemekan sapa menungso. Di bumi yang berhampar. ini menjadi dasarnya. والسماء lan dadekake ing langit بناء ing dadi payon. أي سقفا tegese dadi payon. Jadi bumi menjadi dasarnya, langit menjadi atapnya. Itu lagu gelandang. Ada orang di rumah main ngerti-ngerti. وأنزل lan nurunake sapa Allah من السماء saking langit ماء ing banyu, sing nurune banyu udan. فأخرج mongko ngetokake sapa Allah به kelawan ماء من أنواع الثمرات saking pira-pira wernane pira-pira buah-buahan. رزقا amih رزقا ing dadi rezeki لكم manfaat maring sira kabeh. Allah yang menumbuhkan semua tumbuhan, buah-buahan, manfaatnya kepada manusia. Ngoten niku Gusti Allah ya ora jaluk bayar. Gusti Allah mboten jaluk. Sing bayari ra kuat. Bos yo. Mboten jaluk bayar, cukup kan syukur mawon, nggih kan? Cukup kan syukur mawon. Mboten jaluk bayar. Separuh rezeki segalanya. Kalau manusia minta, kalau manusia minta kita nempatnya itu yo pajak. Lajeng. فلا تجعلوا nek ngoten فلا تجعلوا moko ndadekake sapa sira kabeh الله ing Gusti Allah أندادا ing sekuton. Hanya Allah minta jangan sampai diseku. أي شركاء tegese pira-pira sekuton في العبادة ing dalem ibadah. Jadi syirik niku enten kalih. Halo. Halo. Nyambung. Satu syirik iman, kufur iman. Nomor dua kufur syirik di dalam ibadah. Syirik iman artinya menyembah Allah juga menyembah selain Allah. Enten kayu disembah, enten kuburan disembah, enten watu disembah, punya atasan disembah, harta benda disembah. Itu namanya syirik akbar atau menyembah selain Allah. Ada yang syirik asghar dan ini lebih dikhawatirkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap umatnya, yaitu ketika melakukan ibadah, ada niat di samping kepada Allah juga kepada selain Allah. Ini namanya syirkul asghar atau syirik kecil atau sering dikatakan nopo niku niat yang tidak ikhlas hanya karena biasa dari itu dilakoni. Sodakoh, saya sodakoh ya karena Allah, tapi ya karena supaya dilihat tetangga. Ya, ngaji juga karena Allah, tapi juga di hati ini merasa semoga dipuji oleh orang lain. Ini namanya syirkul asghar. Ada sifat ini di hati ini. Ada sifat sum'ah, pengen didengar. Ada sifat riya, pak. Ada sifat ujub, membanggakan. Ada sifat nopo niku, ada sifat takabur, sombong dan seterusnya. Niki adalah penyakit-penyakit hati yang menyertai di dalam hati, ikut dalam niat yang merusak terhadap kemurnian niat hanya kepada Allah. Ini namanya napa wau? Syirkul asghar. Dan Nabi dawuh akhwaful akhwafi ummati sirkul asghar. Yang lebih saya khawatirkan terhadap umatku adalah syirik kecil. Ketika melakukan ibadah tidak murni karena Allah, iso murni karena Allah dilatih. Kalau mengatakan ngeten, saya kalau ibadah tidak murni karena Allah, lebih baik tidak ibadah. Orang ibadah tenang. Sholat kalau tidak ikhlas tenan tidak sholat, ora sido sholat tenan. Sodakoh kalau tidak ikhlas tenan gak sodakoh, ora sodakoh tenan. Maka sodakohnya lanjut tentang sedikit-sedikit penyakit hati yang mengganggu terhadap keikhlasan diatasi sambil jalan, diatasi sambil dilatih. Aku lek gak ikhlas tenan gak arep ngaji, ora ngaji tenan. Ora ngaji tenan. Nggih napa nggih? Karena di dalam hati itu macam-macam nggih. Ikutnya nafsu, terus nafsu dikendarai oleh jenenge ati niku bahasa Arabnya kolbun. Kolbun itu artinya kolaba, bolak-malik. Bolak-malik niku wis kaya air mendidih niku, sing ngesor sing dhuwur macam-macam. Esuk tempe, sore kuwalik. Esuk dele, sore esuk dele, sore tahu. Ini dari sesuke dari tahu kasro. Bahannya sama. Bahannya sama. Dan itu hatinya manusia. Nah, Gusti Allah tidak butuh untuk disekutukan, baik itu di dalam menyembah maupun di dalam ibadah. Innallaha aghni anis syuraka. Allah tidak butuh untuk disekutukan. Itu salah satu kuncinya ibadah itu diterima harus ikhlas. Napa? Ikhlas. Satu, yang dimakan, yang dipakai, yang ditempati harus dari barang yang halal. Yang kedua, hatinya harus ikhlas hanya karena Allah. Terus lek gak ikhlas piye? Ngaji gak ikhlas kok uang itu. Yus ngajinya terus mawon. Ikhlasnya dibangun sambil jalan. Kalau pengen ibadah ikhlas kok uang teman. Ibadahnya terus. Nah, niatnya untuk ikhlas belajar sambil jalan. Sebab kalau tidak mau tidak jadi ibadah tenanan. Ngaji kok ngaji wis angel kok ikhlas tenan. Gelem ngaji wis alhamdulillah, luar biasa. Nah, ikhlas itu sesuatu yang tidak kelihatan gitu. Tapi dia paham, yang melakukan paham, dan Allah sendiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti tahu. Sebab Allah akan mengetahui apapun yang ada di dalam kita, di hati kita, detak rentek kita, semuanya akan tahu. Baik kita dalam keadaan banyak orang ataupun sendiri, selalu tahu. Maka kita bangun, kita latihan, kita didik diri kita untuk ikhlas sambil jalan. Sambil nopo? Jalan. Sing penting mlaku sih. Sing penting mlaku sih. Jangan sampai kalau ada orang ngomong ngeten dianggap gak ikhlas, gak usah sodako, gak sodako tenang. Jadi ikhlasnya sambil jalan, sing penting soda. Aku ki nek sodako, enten masjid dibangun. Aku lek gak ikhlas gak usah nyumbang, gak nyumbang tenan. Ini jauh sithik ikhlas luwih apik daripada akeh lah ikhlas, kudu dibalik. Daripada sithik gak ikhlas luwih apik akeh. Nggih ta? Harta benda daripada sedikit tidak halal lebih baik banyak dibalik. Jadi konsepnya dibalik, sebab konsep itu akan mempengaruhi terhadap pola pikir dan perjalanan kehidupan manusia. Luwih apik sithik sing penting ikhlas. Daripada akeh ora ikhlas. Namanya apa? Menggembosi. Lah, panitia pembangunan masjid kuwi ngoten, ora butuh aku ikhlas-ikhlasan, sing penting nyumbang. Kan boten ketemu nggih napa nggih? Oke, titik sing penting. Jadi mau menggembosi niku setan pinter banget sana. Setan mempengaruhi pinter banget. Ada orang yang kira-kira nyumbangi oke, kurang ngomongi sugih. Yo enek rasa ini dengki. Dek gak kuat nyumbang oke, akhirnya nggembosi itu apik sithik mawon, sing penting ikhlas. Bahasa menggembosi. Nggih napa nggih? Nah, dibalik lebih baik banyak daripada sedikit ikhlas. Podo-podo gak ikhlas supaya sampai oke. Nah, ikhlas itu dibangun sambil jalan. Bahkan Imam Ghazali, tokoh ulama sufi tasawuf, Imam Ghazali tasawuf ahli sunnah wal jamaah itu mendawuhaken, andaikan ada orang yang ibadah itu pengennya ikhlas 100% murni di awal-awal ibadahnya, maka dia tidak jadi. Maka ikhlas itu dibangun sambil jalan. Ngaji ya wis ngoten, gelem ngaji dipaksa-paksa. Lah, wis gelem ngaji, alhamdulillah, terus ikhlasnya ditoto sambil mlaku ngaji ya wis atine muga-muga ikhlas, muga-muga ikhlas, muga-muga cethok Pak ikhlas. Ket main Pak kelas. Sudah mau ngaji, sudah sedekah nggih ngoten, dan seterusnya semua ibadah. Jadi dibangun ikhlasnya sambil jalan, tapi jangan tidak dibangun, jangan tidak dididik, jangan tidak dilatih untuk ikhlas. Ikhlas ini artinya memurnikan niat hanya karena Allah. Wa antum hale utawi sira kabeh iku ta'lamuna padha weruh sapa sira kabeh. Annahu setemene Gusti Allah iku al-Khaliqu, zat kang dadekake. Wala yakhliquna lan ora zat kang lan ora ndadekake sapa sira kabeh. Jadi yang menjadikan iku Allah. Niki ayat-ayat niki ayat makiyah ya. Ayat yang diturunkan di Makkah yang membangun keimanan dateng wong-wong ingkang dereng iman, orang-orang kafir Mekah. Jadi orang-orang kafir. Bahasa Al-Quran itu bahasa sing gampang. Bahasanya gampang untuk dicerna, mudah untuk dicerna oleh akal pikiran, bukan bulat-bulat. Jadi ora kaya bahasanya wae dhewe, lancar tur bulat. Lancar tur bahasa Al-Quran itu enak dicerna, mudah dicerna, dan bahasa Al-Quran ini bahasanya bahasa bahasa lisan, bukan bahasa tulis. Kalau panjenengan maca buku itu bahasanya bahasa tulis, wong-wong yang mengarang-mengarang. Kalau Al-Quran bahasanya bahasa lisan, jadi seperti orang berbicara. Gusti Allah ingkang dawuh niku sapa wonge sing pengen, yang ingin bercakap-cakap dengan Allah, maka bacalah. Dengan pengen cakap-cakap dengan Allah, bacalah dengan tadabbur, di angan-angan maknanya, jangan-angan maknanya sithik-sithik, walaupun makna alih bahasa ini pun betul mewakili isi yang dalam Al-Quran, tidak langsung bisa dipahami. Nah, memahami dengan terjemah akhirnya menjadi aliran aliran sesaat, aliran membahayakan. Memahaminya harus dengan ilmu. Wa antum ta'lamun annahu al-khaliqu wa la yakhliqun, dan kamu tahu bahwa Allah itu adalah zat yang menciptakan, bukan kamu yang menciptakan. Manusia mboten bisa nyiptakan. Gak bisa ngaku-ngaku. Ngaku. Wala yakunu lan ora ono sapa Allah. Wala yakunu lan ora ono iku ilahan pangeran sapa illa man anging dat yakhluqu kang dadekake sapa man. Tidak ada yang namanya Tuhan. Mboten enek sing jenenge pangeran kecuali hanya tertentu kepada zat yang maha pencipta. Ciptakan menciptakan langit, menciptakan bumi dan seisinya. Di samping menciptakan makhluknya, tidak menyediakan kebutuhannya, makan, sandang, tempat tinggal disediakan oleh Allah. Ini hakikatnya ngoten, disediakan lewat ikhtiarnya masing-masing. Allah yang menyediakan semua. Wa qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira ay naran syadidan. Faman sapane wong lam yu'min ora gelem iman sapa man billahi kelawan Allah wa rasulihi lan Kanjeng Nabi kang dadi utusane Allah, fa inna mongko sak temene ingsun Allah iku a'tadna nyawisake sapa ingsun Allah lil kafirina maring pira-pira wong kafir nyediakaken sa'iron ing geni kang banget panase, ay naron tegese geni syadidan kang banget panase. Sapa-sapa sing gak mau beriman maka diancam oleh Allah akan dimasukkan ke dalam neraka, dibakar. Wa akhraja lan ngetokake sapa Muslimun, ngetokake hadis sapa Muslimun an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, amin. Qala dawuh sapa Sayyidina Umar. Dawuh ngeten. Cerita bainama ing dalem suwiji wektu nahnu utawi kita para sahabat iku inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ono sandinge sareng-sareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin ing dalem suwiji dina. Id tola'a dumadaan muncul ujuk-ujuk ujuk-ujuk ini ya sepur liwat. Mat petunjuk. Id tola'a dumadaan muncul alai atase kita sapa rajulun wong lanang syadidul bayadi kang banget, syadidu bayadi thiyabi kang banget putih pakaiane. Jadi pakaiane putih, berjubah. Syadidu sawadi sya'ri kang banget irenge rambute ireng, terus pakaiannya putih, sing jelas ganteng. La yara kang ora bisa ningali ale atase rajul, la tara la yura kang ora den tingali ale atase rajul apa atharus safari bekase lelungan. Nggih, cara teko-teko kok ngendi kene sing ero, cara dugi yo kene sing kenal. Wala ya'rifu lan ora ana kang kenal ing rajul sapa minna kita, minna saking kita, di antara kita para sahabat. Dawuh Sayyidina Umar, sapa ahadun wong suci boten enek sing kenal. Hatta jalasa sehingga lungguh sapa rajul ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi aneh, moro-moro gak kenal teko lungguh ning dekete Kanjeng Nabi. Dadak dengkule disendek ning dengkule Kanjeng, pupune Kanjeng Nabi. Setrum-setruman. Iya. Wa asnada mongko nyandarake sapa rajul rukbataihi ing dengkul lorone rajul ila rukbataihi maring dengkul lorone Kanjeng. Wa wadha'a lan nyelehake sapa rajul kafaihi ing epek-epeke loro rajul ala fakhidaihi ing atase pupu lorone Kanjeng. Nah, jadi niki belajari adab, contoh, tapi contoh sing ndak bener. Tapi lek karo guru aja ngono. Karo guru aja ngono teko. Tapi niki posisinya sanes sanes murid, niki posisinya justru guru. Justru guru. Waqala, mongko ngucap sapa rajul takon. Ya Muhammadu, e Muhammad, akhbirni, nyritanono sapa sira ing ingsun, anil islami, saking masalah agama Islam. Teko-teko gak kenal takon. Takon, "Muhammad, sampean cerita apa Islam itu?" Faqala, mongko jawab sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh enten jawab, al islamu, te kang aran agama Islam iku, antasyhada, yen to nekseni sapa sira, ane sak temene kelakuan iku, la ilaha, ora ana pangeran iku maujud, illallah, angin Gusti. Agama Islam itu agama tauhid, mengesahkan Allah, tiada Tuhan kecuali Dia. Sebagai orang yang Tuhan. Keimanan ini dimasukkan ke dalam hati sebenar-benarnya, sebenar-benarnya. Wa anna Muhammad, dan lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah, dadi utusane Gusti. Iki sing dinamakan dengan dua kalimat syahadat. Sing siji kalimat syahadat tauhid, yang satunya syahadat roh. Jadi syarat sebagai orang Islam ketika baru masuk Islam harus mengucapkan dua kalimat. Kalau sudah dilahirkan, kalau anak kecil yang dilahirkan dari rahimnya orang Islam, anaknya orang Islam, ulama semua sepakat pasti is. Jadi anak bocah cilik walaupun mengucap dua kalimat syahadat, maka dihukumi Islam. Anaknya orang kafir itu bukan Islam, non Muslim. Ketika dia belum balig mati, maka dihukumi matinya dalam keadaan Islam. Kalau sudah balig, berarti kena taklif, bebanan hukum. Maka dia akan berdiri sendiri. Kalau dia tetap agamanya seperti orang tuanya, maka dihukumi kafir. Kalau dia kemudian jadi mu'alaf, mau mengucapkan dua kalimat syahadat masuk Islam, maka sesuai dengan syariat Islam. Ini. Sakwise ngucap dua kalimat syahadat. Wa tuqimu, lan jumenengake sapa wong, as-sholata, ing sholat. Syahadat ora cukup, yo nglakoni yo iki kesempurnaan. Wa tu'ti, lan ngetokake sapa man, zakat, zakat, wa tasuma, wa tu'ti, lan aweh sapa sira, zakat, zakat, wa tasuma, lan poso sapa sira, Ramadhana, ing poso Ramadan, wa tuhijja, lan haji sapa sira, al baita, ing baitul. Inistatho'ta, lamun wis kuwasa sapa sira, ilaihi, maring Baitul Haram, apane, sabilan, dalane. Dadi jawab ngoten dengan Kanjeng Nabi ini. Takok dijawab. Bareng ngoten qala, ngucap sapa rajul, wong sing takon iku wong nggo wandeng juban putih, kene sing kenal. Lah, bertakok ini kok shodaqta, bener sapa sira. Wong takok dijawab bener. Bener. Aneh. Qala, dawuh sapa Sayyidina Umar, sing critane hadis niki Sayyidina Umar bin Khattab, fa'ajibu mongko gumun gawok, fa'ujibna, mongko gawok sapa kita, kita para sahabat sing bersama karo Kanjeng Nabi di zaman iku yo ngaji bareng, padha heran, lahu, maring rajul, ya napa, yas'alu, takon sapa rajul ing Kanjeng Nabi, wa yusaddiqu, lan benerake sapa rajul ing Kanjeng. Jadi pikiran jenengan jenengan bayangin. Jadi enek wong takok teko gak dikenal, masa dijawab dibenerne, "Bu, nggih, jenengan bener." Roman. Kira-kira wong iki wong bodho napa wong pinter? Wong ngerti. Qala, takon sapa rajul, takon malih. Fa akhbirni Muhammad, fa akhbirni, kula aturi cerita sapa sira ingsun. Anil imani, saking masalah iman, wa masalah saking iman. Qala, jawab sapa Kanjeng Nabi, iman iku ngeten, an tu'mina, yen to iman sapa sira billahi, kelawan Allah, wa malaikati, lan pira-pira malaikate. Malaikat sing wajib diketahui pinten? 10. Malaikat itu jumlahnya akeh tur banyak. Wa kutubi, lan pira-pira kitabe Allah sing wajib pinten? 5. Wa rusuli, lan pira-pira utusane Allah sing wajib pinten? 5. Selawe ra pate apal. Selangkung itu selawe. 25. Wal yaumil akhir, lan dina akhir, dina kiamat. Wa tu'mina, lan yen to ngimanake sapa sira bil qadri, kelawan pesten, rupane khairi, bagus qadri, wa syarri. Niki sing jenenge rukun iman. Sing inggil wau rukun Islam. Kudu ngerti niki. Wis ngaji tukang dinten ndak ngerti. Bil qadri, kelawan pesten, pesten sing Allah, pesten sing bagus, minallahi ta'ala, saking Allah. Qala, jawab sama rajul. Lagi-lagi takon dijawab dari Kanjeng Nabi, shadaqta, bener sapa sira Muhammad. Dijawab, takon dijawab dibenerne sampean terus. Qala, takon sapa rajul, wong lanang niku takon malih. Eh Muhammad, fa akhbirni, kula aturi critani tuan ing ingsun anil ihsani, saking masalah ihsan. Qala, jawab sapa Kanjeng Nabi, ihsan iku an ta'buda, yen to nyembah sapa sira apa ing Gusti Allah, ka'annaka, kaya-kaya sak temene sira iku tarahu, ningali ing ningaline pami napa? Mawi ati. Mawi napa? Mana. Jadi nek kita sholat kaya-kaya ningali Gusti Allah teng mana. Gusti Allah dengan diri ningali, ora ning ngendi-ngendi. Lah, mboten iso ngoten, fa in lam takun, mongko lamun ora ana sapa sira iku tarahu, ningali ing Allah, ya hatine berperasaanlah, fa inna, maksudnya Allah iku yaraka, ningali sapa Allah ing. Maka seperti kita selalu merasa, seperti merasa bahwa kita selalu dilihat oleh Allah. Sholat nggih ngoten, selalu dilihat oleh Allah. Ngoten napa mboten? Kadang-kadang ngoten. Kadang-kadang nggih ngoten, kadang-kadang mboten ngoten. Wis, berusaha untuk ngoten. Sing penting belajar. Belajar, belajar ya awit taman kanak-kanak untuk taman kawan-kawan. Qala, ngucap sapa rajul, wong lanang niku tangkon malih. Tangkon malih. Tangklet malih. Kapan tangklet dijawab bener nih. Fa akhbirni Muhammad, fa akhbirni, cerita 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 sapa sira ing ingsun, critanono sapa sira ingsun anis saati, saking masalah dina kiamat. Ditakokne malih kapan dina kiamat. Ai an zamani wujudi yaumil kiamati, tegese wektune wujude dina kiamat, kiamat sing asli, kiamat kubro. Qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi, mal mas'ulu anha a'lamu minas sa'il. Mal mas'ulu, rautai ora ono tai wong kang den takoni anha, saking masalah kiamat, tekane dina kiamat iku a'lamu, luweh ngerti minas sa'ili, titimbang saking wong kang takon. Sing ditakoni yo gak ngerti, sing takon yo gak ngerti, iku jenenge kiamat, rahasia. Ilahi. Rahasiane Gusti Allah sing ngerti. Kala mat kala takon sapa rajul, wong lanang niku wau sing ganteng putih. Fa akhbirni Muhammad, fa akhbirni, kula aturi critani tuan ingsun. Wis sampean critani malih. An imaratiha, saking masalah pira-pira tandane kiamat, oleh tanda-tandane oke. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, tanda yang paling dekat. Nek tandane Kanjeng Nabi diutus niku sebagai rasul dan nabi akhir zaman. Pun boten enek malih nabi dan rasul setelah itu menandakan juga sudah dekat di kiamat, sudah dekat. Tapi tanda yang terdekat, tanda yang terdekat. Kala dawuh, jawab sapa Kanjeng Nabi, niki tandane antalida, yen to nganakake sapa, antalida yen to nganakake, duweni anak. Kondak genahnya tulisannya. Yen to nganakake sapa al ummahatu, pira-pira ibu, robbataha, ing pira-pira gustine. Ada orang tua melahirkan tuan-tuannya. Piye maksudnya? Anaknya itu menjadi bos, jadi bosnya. Tuan. Ai sayyidaha, tegese pira-pira gustine ummahat. Dadi anake dadi bose ibuke. Anake dadi bose ibuke. Bos ibuke kan tukang nyapu, tukang ngomong. Kene sing tersinggung. Tukang masak. Jadi sing esuk budal kerja mulai sore. Esuk budal kerja teng kantor mulai sore, ibuke sing tukang nyapu, tukang. Oh, ini berarti ditulisi kiamat sudah dekat. Nek sing ngoten niku kiamat sudah, yakni ngersakake sapa Kanjeng Nabi yukassiru, yaksiru, akeh apa hukukul auladi, wani-wanine pira-pira anak, li ummahatihim, maring pira-pira ibuke aulad. Dadi akeh anak sing berani terhadap orang wani karo ibu, sehingga ibunya dijadikan korban. Jadi yang menjadi bosnya, pembantu pembantu gak dibayar. Wa yu'amiluna huna, mongko ngerjaake to nglakokake sapa aulad ing ummahat muamilata sayyidi, ing kaya oleh ngerjaake tuan, bos, amatahu ing napa niku budake sayyid, minal ihanati, nyatane mergo minal amanati, minal ihanati, mergo saking ngasorake, wasabbi, lan misuwi. Misuwi niku ya mencaci maki niki. Jadi terdekat dari tandanya kiamat yang sudah dekat niki berarti ya terus niki jalan. Berarti menungso niku semakin dekat dengan kiamat, kelakuannya betul semakin saya, akhlaknya semakin bejat. Di antara kebejatan moral yang paling rendah, yang paling nomor hina, itu apabila anak sudah berani kepada ngeten. Di akhir zaman nih, akhir zaman yang sudah dekat. Bos niki wis salok enek berapa persen? Muga-muga dereng. Niku orientasi pemikiran manusia. Arah pemikirane manusia ini namung harta benda, namung apa? Harta benda materi. Sehingga merasa bahwa dirinya orang yang mempunyai harta benda itu segala-galanya. Nah, segala-galanya. Saat ini kan dereng segala-galanya. Jadi nek pun cedek tenan karo dina kiamat, orang diberi orang lain itu tersinggung. Jadi jenengan disodakoi tersinggung. Berarti saya ini merasa hina. Kok disodakoi? Jadi orang sodakoh itu justru ditolak. Nah, saya kuat sendiri, beli sendiri kuat, kok disodakoi, kok diberi, tersinggung. Nah, lek saniki kan boten, jenengan trimo sodakoh. Berarti kiamat masih Jauh. Semoga saja. Ngoten nek cedek ya. Maka orientasi pemikiran manusia niku semuanya teng harta benda. Ada anak mencari berbagai macam cara untuk menjadi orang kaya. Orang tuanya jadi orang yang di bawahnya kelas nomor kelas strata sosialnya. Strata nopo niku jenenge tingkat keduweane. Dhuwur bahasane sing ngomong ya ora paham. Tingkat nopo kekayaannya niku rendah, sing anak luwih sugih, akhirnya wong tuane dikerjakan kon jadi pembantu. Bukan hanya ngoten, memperlakukan seperti perlakuannya bos kepada pembantunya. Ngoten dateng wong tua. Iki berarti lek wis ngenten iki kiamat sudah dekat. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Sakniki salah enek paling. Tapi mboten teng mriki. Wa antaro nanti kemana, wa antaro yen to ningali sapa sira al khufata ing wong kang ngodhok. Ngodhok niku maksude ora ngangge srandal, ngangge tumpah, ngangge alas kaki. Al urota kang wudo, wudo itu ya pakai pakaian. Al alata kang melarat, riaa syatin kang tukang angon wedhus. Jadi niki cara tingkat gambaran itu tingkat orang yang paling melarat. Wis ora tau duwe srandal, ora kelamben pisan, tukang angon. Gone sing jelas teng alas. Tapi ya tatawaluna padha ndawak-ndawakake sapa niku wau fil bunyati ing dalem bangunan. Yakni ngersakake sapa Kanjeng Nabi yasiru dadi sapa al asafilu wong pira-pira wong kang ngesor melarat kal muluki kaya raja. Jadi wong-wong sing melarat-melarat niku dunia niku terbalik. Sing sugih-sugih malah rada melarat-melarat. Wong sing melarat-melarat kali sugih dengan berbagai macam usaha pun dadi opo. Sing kadang-kadang usahane gak halal, sing penting ini wis dina akhir ngoten. Sakniki mboten ngoten to. Rezeki sik bodho halal. Berarti kiamat masih jauh. Mboten dekat. Nah, wis dekat ngoten. Lah sumang tolako pun ceritane telas niku sing takok. Bareng ngoten sumang tolako mongko bubaran sapa kita. Sumang tolako mongko bubaran falabistu mongko meneng sapa kita malian kalih zaman kang suwe. Niki ceritane Sayyidina Umar. Kita wis meneng suwe ngoten. Bareng ngoten terus mikir-mikir, sapa ya wong sing teko teng Kanjeng Nabi? Wonge ganteng, kayak nek sing kenal, bajune putih, rambutnya putih, kulitnya putih biasanya. Tapi kayak nek sing kenal metu ya kayak nek sing kenal aneh banget, takok nek dijawab mesti bener nih. Kira-kira sapa? Suma kala mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Umaru, Kanjeng Nabi dawuh teng sahabat Umar. Lah para sahabat kayak nek sing wani tangket dhateng Kanjeng Nabi. Ya wani. Ya Umaru atadri ana ta weruh sapa sira? Maniku sapa asailu karo kang takok. Sayyidina Umar nggih kultu dawuh matur sapa ingsun Allah wa rasuluhu. Gusti Allah lan Rasul Gusti Allah iku anamu luwe. Sekolah dawuh sapa Kanjeng Nabi fa innahu Jibril. Atakum yu'allimukum dinakum. Fa innahu mongko sak temene rajul niku wong lanang niku Jibril malaikat. Atakum teko sapa Jibril ing sira kabeh, yu'allimukum kalih mulang sapa Jibril dinakum ing agama sira kabeh. Jadi ceritanya niku malaikat Jibril turunkan wahyu datang Kanjeng Nabi, dipirsani dening para sahabat, malaikat Jibril membo-membo wong lanang sing luas. Ngajarne nopo? Dasar-dasar di dalam agama Islam. Siji Islam, loro iman, nomor tiga nomor sekawane dino ki. Ternyata malaikat Jibril ya roh mangsane dino sing roh namung Gusti. Sing roh napa niku, nek kiamat sudah dekat ya niku sutradara film kiamat sudah. Niku. Jadi kiamat niku tiada yang tahu. Ini rahasianya Allah Subhanahu wa Taala. Tapi ada tanda-tandanya. Di antaranya tanda-tandanya ingkang lintu di dekat kiamat niku kemaksiatan merajalela. Merajalela. Tapi sebaik-baik orang niku orang yang baik kelakuannya, agamanya, yang hidup di dekat hari kiamat. Tapi memegangi agama orang yang sudah dekat dengan hari kiamat niku seperti memegang bara api. Megang apa? Bara api, jamro. Jadi bara api niku dipegang, nyekel agama niku padha karo nyekel hawa niku. Dicekel, digegem ngeten, hawa panas nggih. Tapi lek dilepas ya agamane ical. Hawane itu. Tapi nek digegem rasa niku panas sami. Lek hari ini kan pun wonten niki. Nyekeli agama niku nek kenceng ngoten rasane wabet. Berat. Berat. Nah, tapi nek dilepas agamane ical. Bada'a ad-dinu ghoriban wa saya'udu ghoriban. Agama Islam itu datang dalam keadaan asing dulu. Pada waktu Nabi dia asing, Kanjeng Nabi menceritakan Islam ditentang oleh orang-orang kafir macam-macam. Sing iman kok tadi. Benjang nek wis akhir zaman nggih ngoten. Islam itu menjadi asing, ajaran Islam itu menjadi asing. Budaya manusia pun boten Islami. Sing Islam itu namung jargone. Islam namung jenenge. Sampan agama nopo? Islam. Kok korupsi nggih. Sampan agamanya nopo? Islam. Nggih. Tapi kelakuannya kok enggak. Salat nopo mboten? Mboten. KTP-ne di akhir zaman saya'ti zamanun la yabqa al-islamu illa ismuhu. Akan datang suatu masa mangke di hari kiamat, maka Islam itu tidak ada kecuali namanya. Ilmu neca, ilmu neca, ilmu niku dihilangkan, diangkat oleh Allah bersamaan dengan dimatikannya, diambilnya oleh Allah, diambilnya para sehingga ulama ical, akhirnya munculnya ulama-ulamaan. Ulama jadi bermacam-macam, ada ulama politik, macam-macam, ngaku ulama dewe-dewe. Padahal kriteria ulama niku mboten teng sandangane, tapi teng ilmune, teng akhlake, teng ibadah. Niku ulama warasatul anbiya. Jadi ulama pakaiannya koyo-koyo ulama, tapi bahasanya wani piro. Lek bayare sithik yo haram, mungkin bayar akeh halal. Harum. Di akhir zaman semakin habis ilmunya para ulama, sehingga mautul ulama, mautul alim, mautul alam. Matinya orang alim itu adalah matinya alam dunia. Mulai saat ini kita seukai kiai, seukai ulama, ya muga-muga sregep ngaji, selamat dunia. Allahumma al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ajma'in. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinabah fa'fil 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilma. Hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، صلى الله.